Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Sabtu Pahing 21 Juni 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer renovasi. Para adi yuswa, griya ingkang lami boten karimat tamtu reget, wernining cet sampun kusem, gentrengipun bocor, prabotipun awon. Ing kawontenan mekaten tamtu boten ngremenaken dipun panggeni, milanipun betahaken renovasi kadosta dipun resiki, dipun cet malih, dipun dadosi risakipun. Renovasi boten namung dadosi fisikipun, nanging ugi numusaken swasana enggal amrih nyaman dipun panggeni. Cariyos punika nggambaraken rancanganipun Gusti ing kitab Yeskiel. Yeskiel 11 ayat 19 ngendika, bakal padha sun paringi ati kang siji lan roh kang anyar ana ing batine. Atine kang kaya watu bakal sun bengkas lan bakal sun paringi ati daging. Ayat punika ngrembak kawontenipun Israel ingkang gapucal ing Babel. Gusti badhe maringi manah ingkang anyar lan roh ingkang enggal. Gusti mboten namung dadosi kawontenanipun, nanging ugi ngribah manah satemah gesang jumbuh kalian kersanipun Gusti. Nalika kapucal ing Babel, Gusti tansah paring pangajeng-ajeng, mangki badhe wangsul mranata gesang ing tanah prajanjen malih, malah kepara kaparingan manah tuwin roh ingkang anyar. Manah anyar, roh anyar punika ewah-ewahan ingkang ageng ing manah umatipun Gusti. Manah enggal ngemu teges sumadya setya tuhu dhateng Gusti. Roh anyar ngemu teges kegiatan kangge sumarah dhateng Gusti. Para adi yuswa, kadangkala gesang kita menika kados dene griya ingkang boten karimat, pitembungan lan tata lampah kita risak lan reget, matemah dipun tebihi dening sesami. Ing mangsa Pentakosta kita kedah tinarbuka kalian pakaryanipun Roh Suci, matemah badhe kaenggalaken menapa kemawon ingkang awon ing manah kita kedah kapucal lan ngaturi Gusti makarya ing gesang kita, murih gesang kita dadosaken berkah kangge sesami. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut amrih kawula tansah tinarbuka dhateng pakaryan paduka ingkang nginggalaken gesang kawula. Moga Gusti lumantar pakaryan Roh Suci gesang kawula dipun renovasi, matemah kawula tansah dadosaken berkah kangge sesami. Kawula pasrahaken kawontenipun para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang paring pitulung, matemah para adi yuswa lan anak putu kawula tansah binerkahan dening paduka lan dadosaken berkah kangge gesang sesami. Wonten ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arum Puji. Monggo Gusti paduka ingkang ugi makarya, matemah enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kalau pasrahaken Bapak Pendeta Timotius Setianto GKJ Krapyak, kawula pasrahaken Bapak Sugianto, Bapak Budi Sutomo, Ibu Sucipto, Ibu Tulat, Bapak Amung Pracoyo, Ibu Lis Martono ing GKJ Magelang. Kawula ugi masrahaken Bapak Minto Taruno wonten ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Sri Windardi, Bapak Mardiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi,
wonten ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Immanuel Sulu, Ibu Helmi Suprapto, Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Tati ing GKJ Ngablak, Ibu Yuli Luther Harifah. Kawula pasrahaken ing GKJ Mono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Syekh Mirah. Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto lan Pendeta Ibnu Prabowo ing GKJ Telpok. Kawula pasrahaken Ibu Isti Wilayah 3 ing GKJ Wonocatur. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi, Ibu Kusmini wonten ing GKJ Purbo. Kawula pasrahaken Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Tropodo Sidoarjo, Ibu Sriti Astuti. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Ing GKJ Trangkil kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Kawula pasrahaken Ibu Apri ing GKJ Canden, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Suresno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Kawula pasrahaken ing GKJ Watu Sigar, Ibu Warsini, dalasan putranipun Yohanes Haryadi. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Tanon, Bapak Suhadi. Mekaten ugi kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit, kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan paring pitulung. Matemas sedherek kawula menika pikantuk kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa sinarengan ngrepekaken kidung. Sumangga.